Te apa? Tetaplah berkarya. Oh apa? Ora neko-neko selalu bahagia selamanya. Ek apa? Amin. Entek pisan kok nganggo ek barang. Susito ada nganggo ek. Kenapa? Lak kuwi. Nggih Pak, amin. Amin ya robbal alamin. Durenan gawa berkah nggo Pak Kangko. Apa? Lah nyatane ya wis entuk panjer meneh. Oh ngono. Kita wis alhamdulillah. Ternyata banyu durenan ki nguripi nggih Pak. Nguripi bener. Nggih, nguripi tenan. Dadi neng gelem ngombe banyune kene rezekine bakale akeh. Amin. Nah, Amin. Dwijo laras sak Pak Kangko rezekine tambah kathah. Amin. Amin. Amin ya robbal alamin. Iya. Nggih. Iki lho, iki ya ditunggu-tunggu. Mbak Eka prihatin sih. Oh niki. Ah. Iki selebriti porang niki Pak nggih. Ah ya. Slendur Mas. Slendur Mas. Ayo langsung seragenan cewek gaul. Ayo Mbak Eka uget-uget. Ya, ya. Coba kaya apa? Langsung dandut ya. Heeh. Ayo Mas. Mas Guru. Ya, kaya apa? Seragen ki. Eka prihatin sih. Made in Sragen, Jawa Tengah. Nyokek Mas yo nyokek yo. Kobes suwi laroh Pantes yen nganggo cewek-cewek gaul ngisaran dhuwur kabeh gaul ya aku sapa wae sing ora celagukan badine kaya dandan tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan ngisap sari sarine esok kuliah pasti sore rambute kadang sing gandani saben dina seje gonta ganti pacar
bukan nyawang bokong Ayo, ya tumpaane sepeda motor lanang ayune sak kecamatan saking jogete kuwi sesuai karo irama. Nggih pripun? Mbah Kakung Pak Dipadi lek nonton jogete kaki sing mirsani nganti ora krasa mbuh sebabe apa lek ngrokok nganti terpukau. Kok nyawang kowe lho. Sing nom-nom mriko, Pak. Piye? Begitu munggah joget niku wah jan seneng banget karo mbake. Kagum karo Dut ning nggih ngeten niki wae. Heeh, ya kebul. Ngantek kuwalik barang ya ora krasa, Pak. Lah iya. terus dadi pasar kobong. Sketsa wae hebat. Iki pancen kelas iki kelas selebritis. Selebritis. Apa ta? Nggih, pancen menika kula sampun terkenal selebritis wonten Selebritis. Selebritis ora silet British. selebritis Selebritis. kaya porange Pak Sujito iki ngono. Heeh. Mula mbak sak jogetan gandeng luwes ya toh. Sing mirsani kaya apa jenenge? Terhipnotis. Hipnotis. Iya nyawang jogetmu Nadyanto nuwun sewu wujudmu iki kaya dangkel jati ning ndadekake wong sakmene kae iso terpesona ngono lho Kak karo kowe iki. Berarti niki kaya dangkal jati ya. Deloken to. Nek sing mriki kok mboten ya? Apa? Mosok winih porang iso joget ngoten. Ora enek sing menake atiku belas. Kene ngelokke dangkel jati, kene ngelokke winih porang. Justru kuwi sing paling larang. Dangkel jati nek wis diukir ning Jepara, plitur apik regane ratusan juta. Mebel. Lho, porang ki aja mbok anggap barang sing sepele. Larang regane. Betul. Sekilo Pak keweh-keweh bedol niku 15.000 lho Pak porang niku. Kaya ngono ya. Ya ning ya aja terus sinden terus mau padakne woh porang ya. Aku ki karo kowe kurang ngajeni piye to Pak De? Panjenengan ki tak tresnani. Ya nek mlaku rasa gandeng ngene. Nang apa? Malah kaya Mbah Kakung arep mriksake putune. Paring ora nek ngedekne aku ki lak ya disanjung apa piye ben mongkok atine. Ora kok njer aku terus mbok elek-elek kaya wineh porang sing iki kaya dangkel jati ngono kuwi jenenge melukai hati seorang wanita. Ngerti kowe? Ora. Iya tak sanjung-sanjung selebriti yang sedang naik daun. Betul. Apa piye kok iso? Mbak Eka uget-uget. Heeh. Eka ki wedok ayu. Heeh. Uget-uget kuwi Kewan cilik. kewan cilik sing Ya lek joget yo ngene uget-uget tok ning disawang luwes ngono lho. luwes. Heeh iya. Luwes ya mitra barang swalayan. Kae lak nggon belanja kuwi kaya. Ya aja ngono. Tak tresnani aku ki ning omah pamane ora duwe paklik. Ya kowe sing dadi paklikku. Ngono ki tegese tresno lahir batin. Iya. Umpama kowe ora duwe pakde, Aku ora duwe pakde, kowe ya pakdeku. aku mbok anggap pakdeku dhewe. umpama kowe iki kok wis ora duwe bapak, aku mbok anggap Ya bapakku dhewe. Apik. Wadene to Pakde, bapakku ya paklikku. Wadene kok aku susah ora duwe ingon-ingon. Kowe ya iso nglipur karo atiku. ingon-ingon ki apa? Lho ingon-ingon ki sing iso nyenengke atiku. Pamane aku kowe ora ndek kirik, aku dadi kirike ngono apa piye? Ya ora, maksudnya kowe iso nghibur aku. Iso mengganti. Ora, kowe mau arep muni aku kirik ngono to? Ora. Oh, iya Pak Kangko. Iya ya asline arahe rono. Umpama aku ora ndek kirik, Heeh. Pak De iso dadi kirikku lak. Asline ngono parane. Aku marah no, Pak. Marah. Marah no. Sebabe? Semene iki wis ora kirik, malah wis asu, Pak, semene. Kowe iso ora panjenengan ki ditresnani karo keluarga kene to wis. Heeh, durenan. Nduk. Rawuh kene wis ping pira? Peng wis kuwi mau wis peng bola-bali nang kene, Nduk. Mula jenengan ki wis dadi selebritas. Ning YouTube sapa to sing ora kenal Pakde garangan tralala ning endi-endi YouTube. Wah wis Omongan kondang salah. karo Omonganmu endi. ketok iki nyanjung-nyanjung ning asline ora patek kepenak. Pak De sapa mau? Pakde garangan tralala. Nek jare Pak Do, Pak guruku kuwi nek gendeng Solo kuwi ya Solonan, Surakartan. Lek Sragen ya Sragenan. Heeh. Nek pamane Semarang, Semarangan. nek Gareng ngono kok ya. Oh, dadi nek Solo
Yo Solonan, Sragen, Sragenan. Yogja, Ngayogjan. yen Ngawi. Ngawi kuwi. Yo sok gak mesti Ngawi iki kadang yo piye Jawa Timuran. Omonganmu ora sesuai karo atimu. Piye? Karep metu arep muni ngawinan kok piye. Jawa Timuran. Nek ning kene wis ping pira? Daerah Durena. Nah, iki pertanyaan. Selebriti sok, Pak. Alhamdulillah. Ning Durena. Hitungan. Sapa ora kenal Eka? Sing kae. Lho. Nggih, pisan iki dadi Agak bisa toh. pun ping kalih derekne Pak adikipun panjenengan. Oh. Pak Cahyo Kuntani. Nggih. Itu tadi, Pak. Kuntati ganti toh. Itu tadi, Pak. Nggih. Nggih, syukur lah. Alhamdulillah. Wis memperkenalkan toh? Sinten? Asal dari mana? Belum. Derek perkenalan wonten mriki wonten dalipun Pak Sujito. Nggih, Pak Cito. Inggih menika kula Eka ndang tak uget-uget. Iya. Ingkang derek sowan menika saking Sragen. Sragen iki lah kabupatene. Danipun inggih. Heeh, Saking kecamatanane? Kecamatanipun inggih menika Sukodono. Kecamatan Sukodono. Inggih. Desane? Desanipun menika Baleharjo. Baleharjo desane. Desa. Mongko sak ngesore desa ta senten? Dusun. Dusune ngendi? Dusune aku saka Sragen. Heeh, kotane Sragen. Kecamatane Sukodono. Sukodono Mesti kecamatan. Pak camatku ya ndelok seneng. Lah iya nonton streaming. Terus kelurahannya Baleharjo. Baleharjo. Dusun. Dusune Jumbleng. Dusune Jumbleng. Heeh. Mula teng mriku enten uget-ugete, Pak. Bener. Wong teng Jumbleng kok. Lho Jumbleng arek ngomong sing den uget-uget saka telek kowe ya. Lah iya ora ngono. Ya ora ngono, kok iso Jumbleng nek uget-uget umume telek lak mambu. Nek telek nggonku ora mambu. Kabeh telek ki mambu. Ora ya Pak ya. Panjenengan ngertos Telek apa kabeh mboten? mambu. Telek mambu nek telek iki. Ora iso Telek ora mambu. Enek telek apa sing ora mambu? Apa? Telek dipoto. Oh iya dipoto ya mambu. Iya kok iso. Aku wis tau mara ngene kae sing pindho ya ning ngono ya. Isine foto telek tok. Nggih. Aku takon wong arep ngene ka. Aku wis 2 kali ngene ka. Arep teng sampeyan tindak ning ngene Ning Jumbleng. Dek ora ngerti. Daleme Mbak Eka prihatin ning sene pundi? Eka prihatin niku sinten to, Pak? Eka uget-uget ora nek sekena. Bareng aku takon, Eka Jumbleng. Wong mriko lagi ngerti. Inilah dia, sinden dari Jumbleng. Nah, iki. Mangga wajahku nggo wajah sapi teng. Niku saestu pancen yo dusune dusun Jumbleng kok kira. Nggih, aja masih sinden saka sapi teng kokoro lho, saka pos Kampling. Walah. Hebat aku. Sinten iki? Wah, kula bintang tamu ngeten. Iya. Terus diterke oleh Pak mriki. Mume lak Pak panitia to. Panitia nganterke. Aku diterke hansip koyo maling aku tenan. Tekarak rene. Lho, wah mlakune waduh, Pak. Aduh iya. Aku mung kemep to, Pak De. Heeh. Tak bisa 7 laras ning kono. Alhamdulillah wis teko aku ngono. Lah kok mepku sik bablas terus. Mbek sik rene. Untungnya aku mau numpak mobil mereke apa mobilmu sesuaikan dalane kene. Apa merekmu apa? Kan gange cilik ora iso numpak mobil gede. Mobilmu apa? Mobilku mereke Vespas meng. Espas. Espas. Vespas. Ora Vespas. Ora enek sing isane nunut. Espas. Kuwi mobilku wis rasa dinyang. Wis pas regane. Vespas. Kok iso mobil Vespas ki piye? Espas. Enek mobil ki balapan ki ora tau menang. Apa? Carry. Mobil carry. Ndang gak apa? Mobil Enak mobil sing duwe wong wedok. Lah ngono lho, Pak. Suzuki. Wah, ora penak numpak Suzuki. Lah penake. Penak numpak Innova. Kok iso? Wah, numpak Innova iki penak, Pak. Oh, numpak Innova. Mentul-mentul. Oh, Innova sah Banyumas ya to? Innova. Oh iya. aku yo duwe Innova. Innova Lebon. Rebon. Innova Rebon. Rebon ini nek lunas wong sik lebon kok. Bener, Pak. Innovane Rebon yang bayare lebon. Dadi Innova Lebon. Tapi tak jo rene kan pas iso mlebu-mlebu cilik-cilik ngono. Iya. Nggih. Alhamdulillah menika Pak Sujito Porang. Kenalipun. Iki pinter oncek-oncek lho, Pak. Oh, bener. Tenan nek kon nerjemahke sing duwe gawe niku tenan.
Kauget-uget sapa ora kenal lho, Pak. Heeh. Sujito artine apa? Pinter. Ambak-ambak bocah mung saiki peli. Ngono sebut tambah ili. Ipel-ipel ning Ipel-ipel tok, alo. luar biasa wawasannya, Pak. Oh, bisa dibuktikan? Wow. Sujito. Oh, anu nganggo lagu ngono. Oh iya, Ding. Oh, Lulusan isi kok ya. nganggo lagu sing Sinten niku, ngono ta? alah lawas. Hah? Lawas Dudu, Pak. sing lagu terkenal sing Apa? Kalimantan ya, Po? Ulun tabah. Judulnya wah, nganggo PP apa lah? Pak Kang kok bertanya sama saya nanti tak jawab. Aja aku kan lho, kan nyapa ora. Kowe iki lho. Kamu lho. Aku repot, Pak. Repot apa? PPA Tata. Aku karo Pak Kangko ya bingung wis ora TikTokan ya, Pak. Pak Do, Mas Guru nyuwun kendange. Ya. Diringi. Tak kira sinten niku. Ya, kendangane piye? Ya kendang biasa lah. Kayak benih niku. Oh iya. Oh, saya tahu awor berarti kok Ya ayat. lagi iki. Kaya ampen berarti paham ngono. Nggih. Lah ndang diken. Ngerti lagune apa ora we? Aku ora ngerti sing ndek kowe kok. Aduh, aku nyanyi dhewe. Oh, nyanyi dhewe. Nggih. Ndang. Apik, Nduk. Urung. Lagi Ora malang krikmu ki lho apik ngene. Pak Sujito. Iya. Perhurup. Iya, ya. Sae ora nganggo sungkul tak bayangke sing werna Perhurup. Perhurup. Enek sing takon lho. Pak Kang kok lho. Nah, S apa gitu. Oh iya, bisa aku. S apa? Sungguh sangat luar biasa. UM. Nganggo aku gedeng. Sujito SU. Oh iya. Apa? Lagune sing neno. Terus aku jawab nene. Bar Pak Kangko tekone nang aku. Bar Pak Ya Kangko. ya, gentenan. Yo. Tak belum, ayo. Kok ngarep S. Ini aku sih tau. Aku sih lagi pertama. Ya. Oke. Kapan tekoke? Mbok sikek tak aku lagi mikir ki lho. S apa? Sungguh sangat luar biasa. Apa? Ulun jadi tambah cinta. C apa? Jadilah juara. I apa? Insya Allah berkah. T apa? Tetaplah berkarya. Apa? Ora neko selalu bahagia selamanya. Ek apa? Amin. Entek pisan kok nganggo ek barang. Susito ada nganggo ek. Bener apa? Pak Sujito. Pak Sujito. Iki angel lho merangkai kata-kata secara spontanitas iki. Nggih. Nek ora sinden metune kon jumbleng Tenan, Pak. ora iso. Metu kon jumbleng tur. Sinden anu aja kon jumbleng ya. Sinden berai kuning ngono. Apa Nyai Kambang ngono. Sinden suka jumbleng. Kuwi malah Pak Sujito. Ah. Iya toh, Ya. tenan. Mongko sowane neng kene Mbak Eka Uget ki disenengi karo warga masyarakat Durenan. Nah, kuwi lho Pak, iki kon nerjemake pinter. Iya, D apa? Do rukun do selamat bahagia. Apa? Apa? Ulun jadi tambah cinta. R apa? Rukun selalu semuanya. Apa? Elok banget durenan. T apa? Durete. Pak, Apa? keliru. Kleru to? Jadi ora durenan yang durek iki mau. Oh, durenan yo. N apa?
narimo ing pandem semua. Apa? Ayo bareng-bareng semua. En apa? Sahur. Balene en apa? En apa? Baleni. En apa? Nalisir ing bebendu sedaya. Semoga semua diberi keselamatan. Allahumma amin. Kanca-kanca Dwija Laras tangan Mbak Eka betul Mbak Eka. luar biasa. Ngene iki Angel lho. Nyai kambang ya Jan. Tanpa ada rencana, ada konsep, langsung di panggung. langsung di panggung. Mboten nane mau. Konsep. Tak kira ora tau dikosek ndelok. Nyapa. Ya. Wes Pak Pancen- Dito, wes Pak Durinan pun. Wes. Pun. Nek urung nek nembang, Pak, nek nembang Wah, urung, iya. Ora kenal jendek ya. Kowe nang kene ndekmen karo Pak Cahya Kuntadi wis ngendang apa durung? Pun. Mbon ya. Nah, kowe sing nembang aku duwe pengendang wedok gen Nggih. nyanyi karo kowe. Kula nyanyi. Kowe nyanyi, kowe nembang. Nggih. Aku duwe pengendang wedok sing lagek bar lulus saka isi Surakarta. Menika Heeh. sinten asmanipun? Angelia. Oh Angelia. Waduh, pengrawite kakong putrine siji Enak tok. wedoke. Wah, iya. Kan nggo kletik-kletik iki. Iya. Kowe bawa sik apa lagune? Engko sak langgam sak dangdut ngono ganti kendange karo Nduk Angelia. Nggih. Mbok menawi wonten pamundutan apa mboten? Mboten wonten. Mriki ngono diparingi nampa-nampa kersa. Nggih. Nggih, Nduk. Mbak Angelia, monggo. Nggih. Tangane sak biting-biting lek ngeplak kendang. Angelia, daleme pundi Pak niki, Pak? Surakarta niku. Solo. Asli Solo. Asli cah Solo. Berarti tanggane Gareng Solo. Solo, Dik. Solone pundi? Serengan. Serengan. Angelia Sorongan. Serengan. Serengan. Ibu asmane sapa? Hah? Masa Allah, iki bapak, Nduk. Engko mulai bareng bapak ya. Bapak sapa? Kok bapak? Pak Gareng. Pak Gareng, Pak Kangko. Kaget aku tak kira dadi bapak kowe sapa Angel. Wah, ora anakku ora iso ngendang kok. Anakku lulus SMA. Lulus SMA kae langsung saiki melanjutkan. Hah? Melanjutkan ning tingkat Ora, wis nglairke kok Nduk malah. Aduh bisa. Malah ket dadi meteng. Apa? Diaturke. Ayo. Nggih. Bawani siki. Nggih. Sinten niku Mau moh. Saiki gelem. Sinten niku? Mau mbok ganti SSUU. bene Ya. Iya, iya. Nanonaning. nggih. Ketingale katon merabu. Merabu ki berwibawa. Nggih. Sapa kuwi? Sing ketok merabu ki sapa jajal ning tembang iku sapa? Nano. Sucita, ngomong gak nganggo Pak saru mboten. Ora apa-apa wong tembang iki ngepaske sukun mulon kok. Nggih. Sucita asmanyo. Hah? Mboten saru niki kok. Terus Ora. piye? Ora. Mas Sujito ki jek enom kok. Nggih. Heeh. Esemetan juarei. Nanung. Pak Sucita mugi manggih bagya mulya. Ya, paceke tembange sing ngendang do Angelia. Mboten dites riyen. Ya, tesen. Dites. Tes keplakane piye coba? Aku nek ngendang ke dites. Ya coba tesen, arep balas dendam to kowe. Heeh. Dah dites. Dites. Testing. Tuh testing. Tes. Pak Bambang. Waduh, Isi ya lele. kandhane. Kuwi mahasiswi lagi lulus ya, Angel ya. Isi Wis lulus Solo. to?
sarjana seni ya. Isi Solo. Awanmu ya Wisudane April. Jawanmu rek eskar ke? Iya. Ya sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Pak Bambang tuku gedang. Nah iki. Bisa. No. Berarti ya pinter tenan anak muridnya Pak Dodo. Iya. Muridnya Pak Dodo ki dadi kabeh kok. Pengen dadi ya sekolah Pak Bambang. Kejegur Blumbang. Ya, gelagep. Ganti aku. Nah, iki. Pak Bambang. Iki angel iki. Piye, Pak? Pak Bambang bubut rambut. Oh, bar kejegur terus ning salon. Rambut. Angel iki. Pak Bambang potong bubut rambut. Rambut. Kuwi jempol. Oh, nggon jempol ki ya nek rambutnya ya, Pak ya. Oh iya. Bar kencemplung blumbang atau bubutinya. Iya. Iso ya, enak-enak. Tembangnya apa Kak? Tembangnya. Ini ngetes lulusan isi sing sok April ki wisuda. April wisuda. Mei rabi. Wah iya. Urung jek duwe pacar. Masih dagangan. Siap ya Mbak Angel. Oke. Nyuwun tintingane podang kuning Mbak Angel. Ya. Kok Mbak Angel? Oh iya, dender. Sinden ditinting kendang. Iya. Nggih. Esuk awane omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang midarang gonku goleki ora krasa esuk nganti bengi. Eman yen nganti liya kang awang. Kleyang-kleyang tak sawang menclok ning hepang. Kekencangan tak rindik saka kadungan. Sarapi ngoceh dhewek ning alih bencukan. Tak suwon mbak ngeceng-ngeceng podang kuning agawe pikirku komeng. Seret ireng tak sawang tambah manise. Tiba bunga yen lakon nyanding sirane. Ngambek atiku kagiwang liyan. Yen si podang andudut ati kepranan. Naraman hatiku sangsaya ndasra. Bang Duduk. Sangsanani suntik kapuluh benda. Nyokek Mas yo nyokek yo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran nang golek
jegleng Nduk. Narakoso esuk yen nganti kang nyawang yang kleyang tak sawang kok ning rempang gancangan tak rindik saka kagungan sarawi ngoceh dheweke ngalih tak suwon mbok aja podak ning agawe pikirku komik sleret direng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon andeng slirane ora bakal ati kakuwang liyan podang andutut Nora mendung hatiku sang saya ndadrong sunsanani suntikan kulute bendo Kuwi iso berketek muni kret yo kret Ha. muni hen yo hen Ha. tong yo tong muni Iya. pokoke jelas heeh. Nek penilaiane Pak Kangko, nek karo gendoke Ka, sae pundi Pak? Dicoba kon ngendang kae genti nyanyi. Lho, kuwi dioper kudune. Nggih, Nduk. Ayo. Ngati-ati, Nduk. Tak omongi ngati-ati. Apa? Mongko talenta sing komplit ki awakmu ning panggung ki lagi awakmu iso ngendang iso nyanyi. Heeh. Iso Iki menek wis kambil. iso nek generasi anyar. Ah. Mbak Angelina ki yo pinter ngendang, pinter Pinter nyanyi. nyanyi. Ah. Wis ngati-ati ndang golek wilayah liya iki engko. ora apa-apa sesuk malah tak gejak grup Grup apa kok? sesuk ning Sutong Gading awake dhewe yo tampil wong loro tok ngono wis Awakmu rono. joget siji Bener, Pak? ngendang Ha. Niki ngendang. Ayo genti. Genti apa? Ayo, Angel genti nembang ini. Nah. Dikira iso ning nembang anu ngendang tok. Nduk, karo Lan bapak mriko. Nduk, karo bapak Nduk. Lho, bapak gareng iki lho. Karo nek karo bapak pocong iki lho Ayo. Iki bocah ra patek duwe swara Mas Gareng. Angel iki bocah meneng. Heeh, bocah meneng. Samane ora ngerti lek teko kene. Kabeh sinden ki sing anu ki sing jilbabane ngur Angelia tok ki mau. Oh, solehkah niki. Solehkah saestu. oh. Ki mau saurunge dandan ya saurunge anu ki ya ngisaan sik. Sesuk esuk subuhan. Heeh. Heeh, singgol wong lanang anu astagfirullah ya. Astagfirullahaladzim, bukan Bisa nggol wong lanang anu ya Allah kula dosa Gusti Allah. Ampun Gusti. Ning bareng dikeloni meneng ae. Apa? dikelani ibuke Keloni bapake Bapak Gareng. Bapak Gareng cocok, cocok. Tak tambahi Pak Kangko. Ya. Pancen bocah ki anteng meneng ngene iki. Heeh. Wah, ning duwe talenta sing apik. Heeh. Tangga kula ki anteng meneng, ngerti-ngerti gendeng, Pak. Ya ora takonono to nek ora percaya. Angel. Nggih. Iya, alhamdulillah. Anu solehkah ya, Nduk. Anake Pak aja ngisi-sini Pak ya, Nduk. Nggih. Pak iki ning omah ya diceluk Gus. Gus Wah, apa? Gus anak Kiai. Lah Gus iki Gus apa? Gus Winarno. Agus loh. Iki dites ora, Pak? Iya, sapa? Kayak jumbleng-jumbleng kayak. Iya kon ngetes tesen ngendi? Mau bareng ngetes Angel kok tesen ngendi? Loh, kowe ketesnya gede, Nduk. Jenengan mawon. Loh, ora nek permusuhan dong ini jenenge. Awakmu kowe mau lak wis dites kono to? Nggih. aku ora sah dites ora loro mripat mau tes apa Oh, tak tes bola-bali ora dadi kok, Nduk. Dites. Lagune napa lagune? Manut karo Angel apa Angel? Sakarmu. Sing kowe apal apa? Nah, wah, iso ngrawit, iso nembang. Sing wis aja kuwatir. Oh Nyidam Sari. Nah, Oh ya. nderekke Pak Kangko ki aja kuwatir, Nduk. Ah. Ora apal gampang. Ngopo? Enek layare. Wah, jan wis persis kaya room karaoke lho, Pak iki. Iya. Wis Ah. apik. Engko nek layare ya Nyidam Sari tanpa dibawani untuk menyekat matu Mas Oh, Gareng. ngoten. Jane pomo bawa suarane ya hebat. Ya dicoba to, Pak. Ning ora sah. Dicoba ning ora sah somben lho, Pak. Heeh, Ya, ya. somben wae. Iki wektune wis. Lah iki kok lek ora ndang ditampilke do nesu.
Ngoten to, Pak? Oh iya. Mesti was dandan ora tampil. Heeh. Idam Sari. Upama Sik. Anu nek stand by mic aja ngono kuwi. Nah, ngene. Lah mau piye to? Ngene. Wah. Jangan ngono. Engko nek latah lali ndak bingung ngono. Iya. Angel. Boten. Dan ngene ya. Ya, Omong ana kon mangan rada akeh. mangane rada akeh Nggih. ya. Kena awake Dicoba iki berisi. awake, berisi, Nggih. pengen mangan akeh gampang. Pripun? Minum biomoringa. Alah. Bawa obat. Ya, upama sampeyan nduk, Jal. Ya. Kang bakal liwati sinek selit tangan luka semana janji prasetya neng ati tansah kemanteling netra dinasa karo sarasan griya miturasa jagat raya kelingan Nyogek, Kak. Oke. Oke. Ayo, Kak. Kowe yo karo joget, karo lungguh, karo ngendang. Ya. Reng. Angel acarane joget. Ayo. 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 Tenang. Nah. Sogo alah. Aku kang bakal liwati sinek selitan semana Ayo. hati tansah kemanteling netra rinasa karo sarasane griya miturasa jagat raya Ya dimaklumi Pak Apa? Oh, ngendang pinter nyanyi hebat ning jogete sik wedi. Sik wedi. Mergo sik perawan. Oh. Nah,
Beda to? Oh, titipke aku ya nduk nang nggone Pak Isik seminggu kok dadi kayaknya. Ngajarin joget. Oh iya no Pak. Ya. Mika aja nek kono, Mika. Nah. Kok ndak bengong, ndak sejak. Iya, sejak antena. Lah iya. Ora kabel. nalikane ra ing dalem atiku laman sira wong ayu Soko kering. mati arep bekas lari lakaeli tangkir aku Luar biasa. Ya, Ayu. Jas. Ah, Anake Pake ya, anake Pake ya. Salam go mbake ya, Nduk. Salam go Ibu. kaya ngono kuwi. Suwe ra ketemu kok. Dhisik cilikane ora ngene iki kok saiki kaya ngene. Mas Gareng, Dondon. menika wonten mamundhut lumantar WhatsApp ingkang mirsani wonten ing live streaming. Nggih, Pak. Nggih. Kula Mas Joko Kedung Malang Papar Kediri. Ngaturaken sugeng Raden nggih. Nyuwun tembang lali janjine kelawan Banyuwangen nggih. Nah. Ugi Mas Ngadine Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Ugi menika Assalamualaikum Waalaikumsalam. Nggih. Menika badhe wonten ringgitan wayangan insyaallah acara resepsi pernikahan Mas Andoko Purwandi saha dhaup kelawan Mbak Intan Indria. Nah. Dalang Ki Anom Dwija Kangko lakon Banjaran Gatotkaca dengan bintang tamu Manuhara dan Uncek Sanusi. Pada tanggal 3 Agustus 2026. Ya. Mapane ana ngendi? Ana dalem iki tak pliyekne sik tulisannya cilik banget ya. Nggih. Sumber Gandu Kecamatan Pilang Kenceng Madiun. Oh iya, terima kasih. Iki sing arep wayangan awake dhewe esuk Agustus, heeh. Saking DN Audio Putra Kedaton Jaya Mandiri, nggih. Matur sembah nuwun. Heeh. Ana sing nyuwun Banyuwangenan. Nggih. Nggih. Bapak ngaturi sinten? Butuwi terus Wiwi iki asli kene Semarang. Pak Wiwi mriki. Heeh, karo Mbak Retno Cungbe. Nah, iki. Iki seniore didhisikke aja kasepukuan senior. Senior. Engko sak dhuwure veteran ngono. Yuk, mari Bedi. Yuk, para kanca. Yo, support musik. Oke, Butuwi, Wiwi dan Retno. Hey. Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Terima kasih. hari presiden yang berdiri nyanyi sambil menari ulang kanan ulang kiri bukan sampai mati mari kemari presiden yang berdiri nyanyi sambil menari ulang kanan ulang kiri bukan sampai mati Iki patok bangkrok sinden andalan Bijolaras Indonesia ya iki Kak. Ingkang senior. Seniore telu iki. Nggih. Tanpa enek telu iki sing nom-nom iki ora enek apa-apane. Tenan kok. Ora enek telu iki Pak Kangko enek job ora ditampa kok. Kudu enek telu iki. Heeh. Wiwi, Ndak, Wi. Wiwi niku made in mriki asli. Pak. asli kene. Asli. Iya ta, Nduk? Heeh. Tak kira nek Karangasem kono kowe iki. Ya ora. Endi asline ngendi sih kene? Kula Gebangan. Gebangan. Oh, mriko. Heeh. Gebangan ya kono mau ngliwati Mas. Oh, Ngliwati. Masuk Desa Winong wis cedak. Oh, Gebangan. Gebangan. Masyaallah. Sumben wayangane ning Dukuh Winong ya. Nggih teng Balai Desa. Oh, nggih. Lek iki wis ngerti to Butuwi Kurniawati wis ngerti. Oh, to? pun hafal niki. Oh, iya.
Tuan Putri ya. Bosku. Nggih, Tuan Putri. Niki bosnya Pak Kangko nggih. Ya. Soalnya arep gagah kaya ngapa wong duwite sing ngasta buke dadi. Lah iya. Iya. Bosnya tetep buke. Aku iki ketok ning kene ning panggung iki kok gagah. Ketok le perkasa no. Nggih. Tenan. Bareng ning omah kleru sithik digetak wong wedok, goblok dadak aku dadi. Dan ya. Mula monggo lho, ibu-ibu do getaki anak anu bojone dhewe lho. Buduwi lah nek niki. Iki Mbak Retno Mbak Cungpe. Cuk. Hah? Retno Cuk P. Cungpe. Oh, Cungpe. Li Cungpe. Li Cuk. Lho kok iki Kuwi dudu keturunan Jawa asli ngoten. blasteran. Oh, blasteran to, Pak? Mboke Jawa, Mboke Jawa. bapake Cina. Takono ora percaya. Oh, blasteran to. Heeh. Iki ya blasteran iki. Blasteran apa? Kenalno. Bapake Kuningan, Hah? mboke Tembogo. Kuwi gamelan dadine. Anak-anak Mbak, pencon. blasteran ya. Bisa bahasa Jawa enggak? Bisa bahasa Jawa? Do you speak Java? Little. Little Sedikit. Little body. Oh, little Apa, Wi? body. What little body? Sedikit kadal kelepon odi. Sedikit. Oh, Maksudnya raketang sedikit. Oh, sedikit kelebon. Ya, ya. Jadi ki asli blasteran bapake Cina, Bapake ibuke Cina. Jawa. Iya, Mbak. Masa kelihatan sih? Kelihatan. Kelihatan Cina. Aku kelihatan Iya, cindo kayak gitu. cik gitu loh, kayak cik. Kelihatan cindo. Oh, kayak ciduk tadi kelihatan. Cindo. Cindo ki Cina Indo. Cindo. Oh, cindo Cina sih. Indonesia. Oh, singkatan. Cina Indonesia itu cindo. Manggilnya cik ngono. Kan aku pakai jilbab tuh. Oh. Jadi kalau aku ketemu orang tuh loh, cicimu alaf. Oh, gitu. Cici malah. Aku di jalan dipanggil cicimu alaf gitu. Cicimu Iya, alam. aku Islam dari lahir, Kak. Aku Oh, gitu. Oh iya. Saking cindonya, saking cinanya gitu. Cici. Oh, cici. Cindo nek kamane dipanggil Dok gitu gak oleh toh, Mbak? Harus Ci ya. Iya, Ci. Oh, nek Cici. Dok itu gak oleh. Ciduk nanti. Jangan dekat-dekat situ cici. Cindo. Cici. Bapak marganya apa? Bapak. Bapak kebetulan Bapak asli ori dari Cina. Oh, Bapak ori Cina. Lek mboke ngendi? Dari Purwodadi sana. Kok iso bapakmu karo mbokmu iso ketemu kayak anak-anak kowe? Iya lho, Pak. Purwodadi saya ketemu Cina ori lho. Piye? Dulu tuh ceritanya mamaku Mama. jadi TKW di Cina. Oh, terus? Kemudian di sana mamaku digendak sama suraganya sendiri. Digendak ya apa? Nah, ditengi ngono. Ning Cina digendak bareng. Teno lah, penting penak ngono wis ngoponya. Terus tuwuh lah ciduk, sapa mau? Iki Cici, Cici Cici. mualaf ki mau. Kok dijenengne Li Cungpe? Karena itu campuran dari marga nama ayah dan nama ibu, Pak. Nama ayah asli Ayahmu sapa jenenge? Cina. Ayahmu jenenge sapa? Marganya Li, marga Li. Nama panjangnya Pak Li Cheng Sui. Pak. Oh, bapakmu Cina asli Margali, jenenge Li Cheng Sui. Iso Sui ya? Bisa. Nggak tahu kan nama Cina. Iya, Cina. Iso Terus Sui. ibumu jenenge asli sapa? Sudarmi. Sudarmi. Iya. Terus ning kono ganti jeneng apa? Kalau setelah mendapat Suami Cina? ya, Heeh. mendapat marga P, Pak. P. Heeh. P. Jadi jenenge sapa? Nyang Peju, Pak. Nyang Peju. nyampe ju. Peju. Kaya tahu kenal bocah kuwi aku. Jadi Li Jung Pe adalah campuran dari marga Li dan marga P. Li Jung Pe. Oh. Nek ngono berarti ki sik saudaramu. Oh, kok iso ngerti? Dan tunggale 5 maju mau ki. Oh, iya, betul. Iya, iya. Sik sak marga, berarti sak marga. Cina ki berarti yo. Berarti aku Koko. Panggil aku Koko ya. Koko, kamu Koko berok ya. Koko berok. Kok karo Cici. Koko, Cici, lah kamu Jiji ya. Yo Ya. Cici walang hati kok beruk bung-bung. Nah iki. Banyuwangen, Pak. Banyuwangen. Cina loh, Pak iki. Cina. Iya. Cina masa Banyuwangen. Oh, bisa. Setidaknya yo Cina dulu, Pak. Memperkenalkan lagunya apa piye? Cina dulu piye wong Cina nyanyine piye masa yo Apa iya? masa langsung Banyuwangen. Iso apa? Alah. Hah? Iso apa ora? Lah marga Li Cheng Suwe nek ora iso nyanyi lecenge ora suwe no, Pak. Suwira tanggapan loh. Tapi kalau Pak Gareng memaksa boleh. Sedikit lah disepil. Iya. Nanti kalau bagus, kalau suaranya juga bagus, tak kasih kenang-kenangan dari saya. Oke. Oke, Deca.
Lagu Cina sithik we. Dalang lomo ngene iki. Kemarin ya ngono. Di Boyolali sindene Pak Kangko nyanyi bagus langsung dikasih sama. Apa dikasih apa? Cawet ya Pak Dengi ya. Ayo. Marga Ini lagunya lagu Cina yang sedih ya Pak. Iya ya. Cina. Liceng Mohon suwe. iringannya. Liceng suwe. Iringannya pakai apa? Rebab. Pakai drum aja. Oh, drum. Drum. Aja-aja ki engko takbiran. Ora ayo coba yuk. Swacipok yen yemong tan pucing li teng li Line teng wo kencing kenceng wo cencing li teku kwan cing caiku wo caiku limu metu betul ya. sensenyi mong sensenyi cong li dang dang li tik tak xiong wo le si wang chung fo sensenyi chong chong sensenyi chong chong wo ching xian mi li pe song 我真心说，来唱。 Oh, ala lagu letongmu iki to, Pak. Iki cara ngono. Nganggo metenteng barangmu iki to. Lah iya. Lagu Cina letong. Saka lirik menceritakan tentang perjalanan apa, Mbak? Perjalanan dari Cina ke Indonesia. Tidak letong. Nek kuwi mau perjalanan keluarnya si letong kuwi mau kok. Kok mburine di Cina bahasa Cina. Iya, apik. Yo saiki Jawa, cara Banyuwangen. Banyuwangen, nggih. Yo, lagune Loro Sesigar. Yo, coba kaya ngapa diaturke. Yuk, monggo. Watu kembang mabar mekar barengi ati kang wis ambyar cinta suci kang sing kebialan kaya ati lara sesikar Sapa wonge sing kantru-kantru lara siji rasane sewu kelangane hendri cikiwa kemyang mawarti kawang liya Sapa wonge sing kantru-kantru lara siji rasane sewu kalyangane
watu kembang bawa mekar jarang ati sandar cinta suci kang sing kabalas kaya sapa wonge sing kantru-kantru lara siji rasane sewu cinta suci ring driji kiwa tembyang mawar digawa wong liya siji rasane sewu kelangale ring triji kiwa kelang mawar digawa wong liya kasih. Ya. Kurang sabaris Mas Gareng. Kiyaten Pak. Ana Mbak Okfa, ana Mbak Wanda kelawan Mbak Mayang. Ya aturi jemeneng sisan. Monggo Cak Ayu. Ah, gandeng sindene telu. Ngoten. Lagune ya telu digawe medley. Oh, ngoten Pak. Iya, Dok. Ngateko. Nah, ya. Bari iki gek kepruk. Ya. Ah, coba. Diwiwiti yang sepisanan nangis sajroning atiku likane pikiranku apa sliramu ra krasa lalon aku kudu sambar karo sapa It's
Wong bagus sing tak tresnani ora kenyatane sliramu ngarani ati taku ora bisa ditambani lipat iki ora bisa tak kedepke yen tawaro sliramu cecer dheweke Sambung gara-gara ya nak. Ya. Meski kudu eling sajroning urip tansah kudu